sumilir kae joroyo royo kota bocah angon kene noblimpi kuwi nyulunyu peneto dodotiro Satrio, Pringo jadi. Yo, yo. Oi. Yo. Yo. Ayo. Oh ya. Oh ya. Ya, ya. Eh, eh. Ya, ya. Hey. Wani. Sebab bisa, Pak. Tur dasare Mas penyanyi iki lanang-lanang loro. Nek wedok iki meng gawane nglarani. Lah iya. Lihat tipu aku. Yo. Walat iki. Ning rada gelo aku Mas Yogi. Piye, Pak? Pujah nanti tak. Wes. Si si mau giri po. Sedo sing gabusa. Oh. Yo Mas Kris, tak koyo ibune ngopo. Iso ketemu nang lu iso. Ngamboro ing awang-awang lakut bebasan tanpo tepi dari jaga nyandangi iso nembang iso sing ra iso ping siji selingkuh ning arepe Mbak Okta ora wani ampun nek ampun ngimpi oh janji nang mlete apik aku jenenge ngimpi yo ayo li asik Satrio Pringu Dani iya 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 iya
kita syukur. Mau salamu dewe. Niki mau nyembang lagu. Oke okay, siap. Ibu negara datang. Ibu negara datang. Ah, di kode Mas Yogi. Katon bunga gonyokan pintu hap sari monoe di susun kuciwati kabe mau kamu berikut dari kadung tresno. Kadung tresno. Heeh. Oh, beres terlanjur cinta iki. Oh. Arep sumuran. Klik nginep ngendi sumuran? Li kok deren amletre li. Heeh. Oh. Milih sumuran, krebet opo polsek. Yo, kadung tresno dikasih Mas Munte. Oh, iki Mas Aji ngegong. Ora ngono. Eko ngedri pas. Jaya
siji nggo wong loro. Oleh. Oleh. Nek bojo ora oleh. Ning biyen ya ono. Biyen ono. Piye Pak? Yang kene tak rebut. Sing pendul. Putri pendul. Ah iya, ya ora. Heeh. Nek iki ra putri jigutan, Pak. Podo putrine. Sing bibis tak rebut ya. Ya ora. Yo. Bacaan nikah Tenku dan sahku. Iya iya iyo, iya iya iyo. Awas lumayan namu nimas kolok. Satrio, mereka tadi. Monta monte. Ulang tahun yang ketiga dari adik Muhammad Rizky Saputra. Ditungake sing apik-apik Pak Budi. Ya wis, dongane wis siji Pak. Muga-muga sok gedhe dadi anak soleh ora kaya kelik. Wis kuwi. Mung ngono kuwi siji cilik. Piye? Sesama jenderal jangan mendahului. Sip, sip. Bacaane sarwa asih coba. Satu wage kliwon getruk. Yo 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 yo. Getruk.